Polda Jawa Timur kasil nyingkap gerombolan rampok spesialis minimarket nggawa bedil karo gaman landhep sing nglakoni aksine nang pirang-pirang kutha nduk Jawa Timur. Loro pelaku diringkes sauntara loro pelaku liyane mlebu DPO barek sik diuber. Di Treskrimum Polda Jatim kasil nyingkap gerombolan rampok bersenjata sing mbobol minimarket nang pirang-pirang kutha nduk Jawa Timur. Loro pelaku kasil diringkesi. Tersangka yaiku SD alias Aming, umur 43 tahun, warga Cirebon karo AH, umur 34 tahun, warga Jawa Tengah. Loro pelaku liyane yaiku Kiwan karo Tatan sik diuber polisi. Karo-karone wis mlebu daftar pencarian orang utawa DPO. Kasubdit Jatanras AKBP Arbaridi Jumhur njlentrekno, gerombolan iki wis ngerampok minimarket nang Magetan, Nganjuk, Lamongan karo Tuban. Para pelaku kepitung profesional. Saben nglakoni aksine mesti nggawa bedil rakitan karo gaman landhep gawe ngincim korbane. Sasarane minimarket sing sepi mbare pegawai sing jaga gak akeh. Pelaku terus nggasak duit kasir, isi brankas karo rokok. Kasile dibagi rata sak gerombolan. AKBP Jumhur ngomong teko slitikan polisi, gerombolan iki kelebu jaringan lintas provinsi sing gelek nglakoni aksine nang Jawa Barat sampai Jawa Timur. Saliyane nglempit loro tersangka, polisi nyita bukti 1 motor, loro benda, loro tas, BPKB, karo lakban kelir abang sing digawe pas nglakoni aksine. Nang perkara iki tersangka dijerat pasal 305 KUHP bab pencurian dengan kekerasan. Polisi terus nguber loro tersangka liyane sing sik buron. Usra Indra, JTV.